mriko. Nggih, heeh. Mboten ana Tapi pate bapak ya nduk diapura. Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Sipa ya bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Manah. Semanten iki ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Lah, aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong iki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Mandi. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, mantene? niki mantene namine sinten Mas Bayu? Jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul kare Mbak Feni. Semoga Iya, menjadi ini keluarga yang ngajeng Nggih, sudah tadi sudah foto sama saya. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang penting Amin. sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamat yang memisahkan. Amin. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestungke wong Mbak Niken nika cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman-seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep Ya bon pas. seniman ya kiai. Nggih. Sing penting aja serawung iblis. Oke, nggih laras-laras. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora yo teko opong. Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora ketambung. Oh, nggih, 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 Om Yudo, gimana Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Jenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku mesti ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampean iki jadi ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki dhewe kaya wis ayem ngono Alah ya. ibarat iki kaya mas karo adik, aku karo sampean iki ibarate kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu, ning kene mesti ana aku. Iya, kaya Gayung aku karo Mas bersambut Bayu. Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Nggih. Iki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sastra. Ateges kelet banget ngono lho. Kelet banget. Nanti. Tuh, tenan ora Super. Ya, Pura-pura. Wong ngene wong arepe Seneng. iki Kudune jenenge iki seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng. Arek-arek lho ana wong dilus-lus iki. Dilus-lus iku kudune seneng. kok Wong dikaplok dilus-lus. Dikaplok namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yuda terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yuda. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampe ning moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono malah iki apa? Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Karawak dhewe lali. Karawak dhewe lali. Lah iya. Dianggep sing rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Carik wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. panjer sih. Apok Waplok pisane. Iso iki. Salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur Nggih. nuwun. Anu, yo gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo katen nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondo. Lah lho dianggep lho awakmu dianggep Padahal padahal aku ora dijak lho. Lah iya